Kata-katamu wing kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe Bali apa Bacut? Jelas Bali. Nek Bali yo. Nek Bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu Bali. Merga ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah sirahmu. Setiaki. Yo. Biasane sing tok jujuk ki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Kok aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku yo mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petruk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan. Jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Klimasada ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Antasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci ndasmu. Anu nggawa Setyaki, ngono kok ora usah kesusu-susu to, santai. Setyaki nek nganti ngewangi Kresna, tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna, mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Oleh semangkean temenanan jan larake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Nek bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ono nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton iso jeplak bae. Cecepene wong kere gedhi ora mingerke blah lara tenan asih. Arep wani kok aku ora wani. Iki mesarung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Diandang karo Mas aku kok mlembras anggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapakne tak lapori, Pak, kowe dunake ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita, lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandeg dhisik ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu ngene tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula, sampean mung ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta?
Ngerti aku. Bagong sing sopan tangane. Gawa gendul. Gawa tukang pukul. Aku ngerti nek Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah, ora masalah. Padahal aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampean kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampean ki tepung wis 40-45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duwe jabang nganti Malang Clapang. Sampeyan niku srawung kalih kula. Lah kok sampeyan kok mentala ngunekke kula? Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampeyan srawunge luwih suwe. Luwih iso sampeyan durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Kok mentala kaya ngono omonganmu? Nglarake ati. Wong ki urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok. Nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke Setyaki dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis Setyaki capeng, mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumong ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Narendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong bisa dikandhani apa ora? Iki Koko Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngendelke kekasarane juga. Ambaknya. Monggo nek arep tak tutuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming ki padha preso, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wow, bakal disekiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-una ki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge? Presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah sirahmu. Setyaki. Yo. Biasane sing tok jujuk ki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca.
Kok aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petruk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan. Jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Klimasada ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Ndasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci. Dasmu. Anu nggawa Setyaki, ngono kok ora usah kesusu-susu to, santai. Setyaki nek nganti ngewangi Kresna tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mu tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndak mintok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa ki? Sopo? Adine Kresna iki sapa? Bibi Wara Sembadra. Wuh. Udah anak doyak aku cetha gelem. Lah adine Siwa Ndarawati iki. Adi ngene lho, adi pepekan ya, pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, Mak Cilik Setyaki. Udu Sima. Mak Cilik Setyaki. Ora nganggo mak. Paman. Ora, aku nek nyebut Mak Cilik Setyaki. Oh, terus Lho, sing terus ki aku terus piye? oh iya sing. Aku doyak. Arep diajar Karo Mak Cilik Setyaki. kowe rasah Mak Cilik. Kowe Ndara. Heeh, Ndara Setyaki. Sebabe Wah, aku ngewangi bapake. ora aku sikit kok ora basa karo aku to. Wah, iya lali e. Sampeyan niku bendara kula e. Lah iya, ya nyawang arep aku kaya ngene ning aku bendaramu. Nggih, heeh. Oh, nggih. Nggih, heeh. Kula terus melayu. Rasa semenang tak ewangi. Guyon. Ora. Delok mripate. Lho, Wong goroh iki ketok. apa wong goroh iki ketok? Ketok. Wong goroh iki ketoke piye? Wong goroh iki ketoke nek omong goroh iki mripate ora tajem. Nek jujur mripate tajem. Coba sawangan mripatku. Tajem kok. Berarti aku Jujur. Sampeyan ngewangi aku tenan. ngewangi aku tenan. Lungguh kene nek Mak Cilik tekan ini tak takonane. Nek kira-kira ngajar kowe, tak adepane. Sisan gawe aku tak nyoba kekuatane Mak Cilik Setyaki. Wah, rame iki. Durung karuan. Yo nek dadi perang, nek Mak Cilik wedi karo aku, ayo, ora usah dadi perang. Dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ora wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Banter banget mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane nek tak rembuke apik-apik, engko nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak
tandangane. Heeh. Sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho, Ndarawerku jane mbelani kula. nyatane aku digawe karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan ketara Ndarawerku Ndara. Napa niku liwat kalih kula amarga nek boten ngoten niku janjane Gamelane wis muni. Oh iya. Mak cilik. Inggih nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora majri kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak. Tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Darawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Kok? Wani lah kendel. Turah kendel. Ora turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki le wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya karangan. Nek masih arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng, ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Baik ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu, ora wani karo mak cilik. Ning wani karo sipate mak cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan, Siwa Ndarawati kan adan titi sing dewa, ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ena lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantemi karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye? Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki piye digdaya. Aku yo nuwun sewu. Sak iso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Sak ampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Sayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Yo. Ulang aku. Heeh. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo men. Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Baliyo ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi gawa pusaka 3. Estu nawa? Yo. Wah, matur sembah nuwun, Ndara.
napa pikajanipun Bapak sampun kasembatan. Yo, Nyuwun pamit nggih. yo sing hati-hati. Antasena. Piye, Pak? Bagong ditutke. Ndak ana apa-apa. Aduh, iso dikai security. Yo jan nang kene. Remen kula. Yo. Wis ndang bali yo. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng, ora wetengmu amot po. Amot iki kok tak tarik melar kok wetengku. Kasangku ngger iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Kuwi ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah ru ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah mbok, aja kene ta. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih.